Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nang nggone dusun Klepu, Desa Parang, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri, Jawa Timur, dulur-dulur. Alhamdulillah dina ki mau pengunjunge rada rame. Biasane yen mrene iki kadang-kadang pengunjunge sepi utawa ana pengunjung tapi warunge tutup. Lah sore iki dilalah pengunjunge rada rame terus warunge uga buka bisa. Objek utamane Kali Berbatu lur. Keistimewaane saliyane watu-watu gede kaya iso dipirsani dhewe, banyune kang terus bening lur. Ning yen pas musim rendeng ngono kae, sering udan iku ya rada budak titik, kadang-kadang ya budak nemen mergo ana longsor titik-titik ngono kali. Yen ngene iki ora udan, jan banyune beninge popolan lur, terus watune gede-gede. Lagi sing tak ketokke iki biasane diatus cah cilik-cilik lho. Dulur-dulur iso mirsani dhewe kaya apa beninge banyu. Sawetara ana keluarga ya ana sing bocah-bocah, ana dewasa lho lagi dolanan banyu, ana luwih dhuwur maneh lho. Uga apik ana watune gedhe. Engko disepil rada cedhek lur. Lah, dulur-dulur ben gak kecelik, paling ora rene iki ana warunge nggih ngopi utawa paling ora pesen mie. Kuwi yen mrene dina Setu Minggu dulur-dulur utawa dina libur hari raya tertentu. Ya aku munggah arepe nyanggone warung lur. Coba dicek ono gorengan apa. Mbak kopi. Mbak ngambil piring. Kopinya baik kopi tanpa gula. Ya. Enak sembarang tanpa gula, tapi porsinya gak kabeh. Makane jano tanpa bukan tambah mbak yo lah kelegen yo. Baik kopi tanpa gula dilongi setengah sendok ngono ya. Porsine lho. Gulane kakean sian ngono lho. Dadi lek tak longi kan gulane malih sudo. Pokoknya 3/4 lah ya. Yo biasa gak apa-apa. Tambah gula lah kok sirup rasa. Sirup rasa susu. Iki gedang goreng iki. Oh. Gedang goreng. Karo sitok gak goreng neh. Goreng malih. Oh. Itu adem-adem biasa untuk panas. Jasane ono gedang goreng, tahu karo tempe mbos lur. Yuk lur, ngopi nang pinggir kali karo mangan gorengan jian rasane. Ki kopine wis teko tak udheke dhisik, engko karo nunggu kopine adem, dulur-dulur arep tak sepilne kaya apa lingkungane nang sekitar Kali Berbatu mau. Sing jelas iki dusun terakhir Dusun Klepu, Desa Parang, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Kanan jalan omah terakhir lur. Sik tak sepilne watu gede gedhi lur. Lah, omah terakhir lur iki.
Dadi wali sing ketok ki duduk omah lur kuwi kandang sapi, malah omahe nek walike yen nang desa kuwi malah kandang kuwi didekek ngarep omah. Iki lagi ndiyang lur ngobong makanan sisa-sisa saka ternak ki sapi kebetulan. Desa khas ing gunung lur. Lah kebon ki biyen ditanami kunir lur, wis dipanen ketoke. Ngarep kuwi warung mau. Ayo saiki mlaku rada munggah titik lur. Karo tak cedhekane watu gedhe-gedhe iki. Ki yen banyune bening ngono malah ketok apik lur. Ngarep kuwi ana jembatan kayu lur ya asik pemene tinggi foto-foto ngono. Ki lur dhuwure kali mau. Ki dalanan wong yen nang alas lur. Wis sing jelas asri banget. Hawane adem sanajan nang kutha misale panas, kuwi yen mrene mesti dijamin seger adem. Moga-moga nggih. Jalan setapak iku munggah nang alas lur. Lokasi iki yen saka Pasar Banyakan kurang luwih ya 10 kilo lur. Adohe. Terus dulur-dulur ngerti dhewe dalane sampai pokokan dusun mau aspal terus cor. Dadi jo kuwatir mobil cilik uga iso lur. Balik lur, kopiku kok kademen kok. Alah. Apik tenan lur pemandangane. Banyune buwening tenan lur. Rugi yen ora mrene tumrap masyarakat Kediri dan sekitarnya. Ketoke wis enek bocah adus lur, engko disepil dicedhaki karo ngopi ngono lah enak lah tenan to. Dadi iki tempat favorite lur sing dinggo adus dudur mau, mergo kono enek semacam kedung lur sing nggih plorotan kuwi lho, rada jeru ya saudel lah kira-kira jerune. Iki lur, kopine tak serupute dhisik. Tahu
Oke lur, iki video arep tak akhiri dhisik ning Jo Kuwatir. Bakal ono video liyane lur. Wassalam.